sing go arek malu rejo. Arek tempe. Yo iki tarone. Awas arek. Sing ning arepe rada mikir siki. Kae lho. Wis tuku persiapan arepe Surabaya. Timnya mati ka. Persiapan arepe Surabaya. Surabaya gas gas. Lagi perdana dari Surabaya. Perdana. WIP Surabaya nemu alat penting. Nemu alat penting. Nemu alat penting. Coba kadung muni